Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ceria, ye ye ye. Cus sarapan esok. Aku tak mangan esok iki. Durung sarapan. Sekone mang panas tak ler botoke. Mulok wis cuci tangan. Sekone gak ketok. Ambil. Podo sarapan kabeh. Enggak aku tak sarapan. Mak June go wedi ngene mari. Wis tak tukle go mau. Nah, ya buntute menghilang. Nek kok ditukle Mbak Amel. Fotoke dikek kene. Nanti pun kita nang ngundang. Kak Ibu. Menjes, menjes lemes ae. Iya nek menjes itu enak dimakan nek anget-anget. Nek menjes adem ngono. Apa ya gimana gitu. Enak pemirsa kok. Jangan melir. Ki pakai tangan kanan tapi kamera belakang jadinya ketok kayak tangan kiri. Nah, ibu. Nyombor budaya agung soalnya seger ya budaya agung seger pupuk Kak Gary pupuk ya pupuk Kak Gary berdoa pas. Enak dikasih melanding lho. Bodoke. Mana gak ono melanding kok kene. Enak golek melanding gak ono. Nek gak nek pasar sepanjang. Oh, lalate melok ke syuting. Lalate tidak melok ke syuting. Lalate melok syuting. Sambok sambok yang ini. Sambel. Sambok larang. Ini sak omah senengane sambel. Kuna jagung kok ana. Mana ning cepu. Ning cepu, ning dadu. Ini beda sego jagung iki. Sego jagung kene empak. Warnane kok empak. Anu kuning. Iya, dicampur ambek jagung. Jagung kuning kasar terus dicampur ambek sego beras lho itu lho. Nek orang sini ngarani sego jagung desa kan sego empok. Wah, yuk. Buntute ilang. Sego jagung kene gak enak sih sego putih. Kalau nek jagung putih. Adik sih. Disuka anak. Bujuku dandang protakan. Nami sih. Enak. Gak tau botok. Sawi gak tau botok. Seneng aneh adik botok. Enak yuk. Atos. Mbak Yune kegeden. Nontonnya supaya gak pedas. Cucu liya. Entek wis. Cucu wago gak. Cucu wago gak. Cucu wago gak. Seruput paling seger. Dengan hati kok monggo ingkang badhe mersakake nyicipi kalih menireng anek timun sakjane gak tagih lalap nggih sami mangi anek timun iki di kulkas mantap
Sakan. Umbine sakan. Sak cuweke sisan. Sak cuweke didepno. Biasanya cuwek sing gede. Cuwek sing gede. Tak ujub ya. Kesentek. Susu ruput dah. Aja dirasani. Ini ruput dodo. Iki sing paling sedep kok golek ini. Koy ganti ae. Golek walu gak ono. Dadine onoke manisa. Manisa gantine kates. Entek. Kucinge delok. Kucinge ya melok makmu sikile melok nyemplung sisan. Kucinge nang sikile nyemplung. Tak sikile nyemplung ning sego. Nggon pakan. Pemirsa, iki wis entek. Aku pamit dhisik pemirsa ya. Cek akeh. Foto iki. Minum, minum, minum. Jadi rasane ngombene. Sak kan tak goblok. Biasanya gaya kendi ya. Biasanya kendi. Nek nganggo gelas gak patek nganu. Gak mampet. Kurang anu pemirsa. Wis menahi pemirsa ya. Do jire Mas Mari. Wis mari cek tak koreti. Enak ah. Kecil kasih bok desa super super wow. Mantep lengkap. Sayur menir kayak esenge pete. Sambel kemangi. Penyet tempe, tempe menjes, tempe dele. Iwak hiu. Yu. Iwak hiu alias iwak banur. Botok. Wow. Kerupuk gak keri. Oke, gitu dulu pemirsa ya. Ojo lali di komen, like, subscribe, di pencet tombol lonceng dan di share. Oke pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeay. Aksi pedesan.